Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karhayon saha kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng jengatika sedaya. Ingkang dugi kinurmatan panjenenganipun Bapak Pati Kundo Kabudayan niki panjenenganipun Bapak Dr. Andes Agus Kamtono sinartan sedaya pandheripun panjenenganipun Satgas Covid Kabupaten Gunung Kidul ingkang wonten ing dalu kalgan menika dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Heri Nugroho Sarjana Sastra, ugi ingkang minulya panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Palian niki panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yuli Hadi Handoyo. Datan katalumben dumateng sedaya para lenggah kakung putri ingkang dahat minulya, kadang-kadang seniman lan seniwati, paguyuban ketoprak Kapanewon Palian ingkang tuhu sutresna budaya. Puja saha puji pangalembana syukur monggo tansah kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang satuhu wonten ing dalu kalgan menika maksih kepareng paring karhayon, paring kabagas warasan dumateng sagunging dumadi sahingga panjenengan sedaya dalasan kula wonten ing titi wekdal menika saged makempal wonten ing Kapanewon Palian nunjih kanthi irah-irah pentas seni ketoprak wonten ing Kapanewon Palian. Linambaran raos andhap asoring budi lan ugi nyuwun agunging samudra pangsami kang tanpa pepindhan keparenga kula wonten ing titi wekdal kalgan menika munjuk matur dumateng jenengan sedaya kinen nderekaken lumampahing adicara niki pentas seni ketoprak wonten ing Kapanewon Palian dalu kalgan punika. Purwa madya lan wusana hembo pilih samangken kula munjuk matur kapenggalih singlar saking paugraning reh kasusastran Jawi tansah nyuwun diagung pangaksama. Pinurba wanci kang sampun marambat dalu pramila sumangga hadicara wonten ing dalu kalgan menika tumunten kawiwitan. Samangke tumapak ing hadicara kang sepisan niki pambuka dumateng sagung bilenggah kakung putri ingkang tuh minulya sumarambahipun sagung para kadang seniman lan seniwati. Sumangga kita dherekaken manungku puja hastawa pepuji hastuti nyuwun dumateng Dat ingkang maha suci dimentan sahayu hayu rahayu sagung dumadi hanut kapitayan jenengan sami piyambak sumangga ndedonga kawiwitan. Ndedonga kacekap nun sagung bilenggah kakung putri sumarambah para kadang-kadang seniman lan seniwati samangke rumambat ing adicara ingkang angga kalih niki hatur sapala saking panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Palian dumateng ingkang minulya panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yuli Hadi Handoyo sasana katur kanthi martika sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam budaya. Wonten ngarsanipun Pati Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul Bapak Dr. Andes Agus Kamtono MSI katur ugi wonten ngarsanipun Ketua Gugus Tugas Covid Kabupaten Gunung Kidul lan sedaya para rawuh ingkang minulya sarta para pamirsa Daksinarga TV Gunung Kidul. Sugeng dalu kula aturaken wonten ngarsanipun sedaya kemawon ing dalu menika
kapanewon palian badhe caos panglipur arupi ketoprak ingkang dalu menika dipun tampilaken saking kadang-kadang seniman seniwati saking kapanewon palian. Ing dalu menika samangke tasih posisi pandemi Covid-19 pramila pentas seni ketoprak menika namung saged dipun pirsani mawi channel YouTube Daksinarga TV. Bilih ing palian samangke tasih kathah ingkang kenging Covid-19, mugi-mugi ing samangke Covid-19 sageta enggal ical saking kapanewon palian. Kula ngaturaken gunging panuwun dumateng Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul ingkang sampun paring fasilitas kagem pentas seni ketoprak wonten ing dalu menika. Pramila sumangga kita saged amirsani sesarengan ketoprak saking kapanewon palian. Mekaten ingkang saged kula aturaken sepindah malih nyuwun gunging samudra pangaksami bilih wonten klenta klanjenipun atur. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuran ageng matur nuwun saestu kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yuli Hadiantoyo ingkang minangka panewu wonten ing kapanewon palian. Sagung para minisbu sagung milenggah kakung putri ingkang tuh minulya. Bilih lestantunipun pentas seni ketoprak Mataram wonten ing kapanewon palian menika awit saking lestantunipun dana keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta lan ugi sinengguyung dening Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Mugi-mugi samangke kanthi lestantunipun pentas seni ketoprak Mataram wonten ing dalu kalgan menika utaminipun kabudayan lan ugi seni ketoprak wonten ing wewengkon kapanewon palian. Saya dangu saya saged ngrembaka mahanani karaharjanipun sedaya para seniman seniwati wonten ing wewengkon kapanewon palian. Sagung para tamu samangke rumambat ing adicara ingkang salajengipun. Nuju pangandikan saking panjenenganipun Pati Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Agus Kamtono. Sasana katur kanthi martika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera katur jengantika sedaya. Ingkang satu dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Gunung Kidul Pak Heri. Ingkang kula hormati Pak Penewu sumrambahipun sagung para lenggah ugi para pandemen seni ketoprak ingkang diwanci menika mirsani medal Daksinarga TV Gunung Kidul ingkang satu kula srani langkung rumiyin monggo kita tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang saestu sampun kersa paring kanugrahan dumateng kula panjenengan sami ingkang arepi kawulujengan saengga wonten ing titi wanci menika kula panjenengan sami saged panggihan kanthi kalisnir ing sambi kala. Salajengipun keparenga kula ngaturaken gunging panuwun wonten ngersanipun Pak Wakil Ketua Dewan ingkang titi wanci menika sampun kersa ngestreni pentas seni ketoprak paguyuban ketoprak kapanewon palian. Ugi matur nuwun Pak Newu dalu menika sampun pun fasilitasi papan saengga rencang-rencang kula seniman seniwati ketoprak saking palian menika saged ngawontenaken pentas sinaosa kanthi daring nggih. Salajengipun dalu menika kaadanan pentas seni ketoprak wonten ing kapanewon palian menika wujud satunggaling
kepedulian pemerintah Kabupaten Gunung Kidul medal Dinas Kebudayaan ing pangajap kanthi wontenipun pentas seni ketoprak wonten ing Kapanewon Palian menika mugi-mugi samsaya grengseng seniman seniwati ketoprak wonten ing Kapanewon Palian menika anggenipun sami latihan ugi generasi-generasi muda ingkang kersa derek latihan ketoprak wonten ing paguyuban Kapanewon Palian menika. Kenging menapa pun adani wonten ing Kapanewon Palian boten sedaya Kapanewon pikantuk antawisipun nggih menika supados enggal grengseng sinten mangertos benjing taun ingkang badhe dateng mangke saged juara Kabupaten Gunung Kidul. Tepuk tangan Palian nggih. Menika agem support Pak nggih. Agem support supados grengseng nggih. Khususipun generasi-generasi muda menika mempeng anggenipun sami olah gladen seni ketoprak menika. Salajengipun leres pangandikanipun Pak Panewu kala wong ajeng bilih pandemi Covid wonten ing Kabupaten Gunung Kidul Titiwanci menika kados dereng lerem. Pawartos ingkang kula tampi dumugi Titiwanci menika pasien ingkang nandang gerah amargi virus Covid menika tasih watawis 239. Menika setunggaling peningkatan ingkang boten baen-baen. Kula panjenengan sami boten perlu ajrih kalian virus Covid-19. Namung semantana kula nderek wering sampun ngantos lena. Sampun ngantos lena saengga kula panjenengan samenika terpapar Covid-19 menika. Panuwun kula monggo panjenengan sami kula suwun tansah ngleksanakaken protokol kesehatan. Nggih. Caos panjang kuyung menapa ing dados kebijaksanaipun pemerintah. Titiwanci menika mboten namung Gunung Kidul ingkang peningkatan penderita Covid-19 menika ingkang inggil. Meh sedaya wilayah se-Indonesia menika peningkatanipun luar biasa. Ingkang mongko Titiwanci menika dereng wonten obatipun. Kata-kataipun nggih, piyai Gunung Kidul menika menawi kenging Covid-19 menika OTG, orang tanpa gejala. Malah kepara wonten penelitian kalau wau sonten pun wontenaken rapat menika pangandikanipun Pak Sekda bilih hampir 10% nggih masyarakat itu sudah terpapar Covid ingkang orang tanpa gejala. Liripun bilih piyai menika terpapar Covid namung boten ngrasaken menapa-menapa. Kata-kataipun wonten Gunung Kidul nggih ngaten menika. Nah, malah menika ingkang nguwatosaken amargi menapa? Sinaosa terpapar menika boten ngraosaken menapa-menapa. Dados piyambakipun menika saged mayeng-mayeng wonten pundi-pundi. Nah, ingkang dipun kuwatosaken menika malah badhe nyebar penularan Covid wonten sadengah papan pundi kemawon. Nah, ingkang menika salah satunggaling cara budidaya supados kula panjenengan sami menika mboten terpapar Covid inggih menika ngagem masker, cuci tangan kalian jaga jarak. Monggo sedaya kemawon kula suwun ngleksanakaken protokol kesehatan menika amargi boten wonten cara sanes kangge mutus penularan Covid-19 menika kejawi ngleksanakaken protokol kesehatan ini menika khususipun ingkang rawuh wonten ing mriki ingkang mirsani Daksinarga TV ugi para seniman seniwati monggo kersa tansah paring pimut dumateng sinten kemawon supados ngleksanakaken protokol kesehatan. Bilih menika ingkang saged kula aturaken tentu kemawon kathah atur ingkang kirang nuju prana saestu nyuwun gunging samudra pangaksami. Akhir alam bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Sagung bilenggah lan ugi sagung pamirsa pandemen
seni budaya Ketoprak Mataram wonten ing kapanipun palihan dan saking wontenipun paripurna pangandika saking panjenenganipun Bapak Pati Kundo Kabudayan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Agus Kamtono. Sinambut samangke pangandika saking panjenenganipun Bapak Heri Nugroho Sarjana Sastra. Sasono katur kanthi martika semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul Pak Agus Kamtono, Pak Kepala Bidang Pak Agus Mantara, Pak Penewu, Pak Babinsa, Bapak Babin Kamtipmasipun, saya Pak Kapolsek Pak Dan Rampil ingkang rawuh, langkung-langkung kadang seniman saya ketoprak pengrawit sewaranggono ingkang kula hormati. Kula sowan dalu menika nderekaken pentas seni ketoprak Kabupaten Gunung Kidul mulai ingkang sepisan kula kedah matur atur pangalembono sainggil-inggilipun saageng-agengipun dumateng Kundo Kabudayan dene wonten ing pandemi Covid menika tasih kepareng ngopeni kanca-kanca seniman paring papan kagem pementasan lan ugi mesinipun kreativitas kadang-kadang seniman mliginipun menawi pementasan wonten ing wekdal Covid kados wonten diwanci dalu menika. Maka kaping-kaping kula matur lumantar live streaming utawi channel YouTube dalu menika Dak Sinarga TV namung ngemutaken so ngajak dumateng kadang masyarakat sedayanipun karana Gunung Kidul saking 18 kecamatan menika ingkang 9 sampun zona merah utawi abrit. Dene palihan tasih mlebet zona oren. Ning oren menika menawi dipun menapa dipun biarkan kemawon mangke saged mlebet zona merah. Mila kagem kadang-kadang seniman boten namung pementasan nanging menawi gladen lan sanes-sanesipun monggo netepi protokol kesehatan 4M mliginipun menika mencuci tangan utawi wiji utawi wasuh ngagem sabun ngantos mumpluk menika ingkang baken kula kedah matur sanipun resik sambudayanipun menika jumbuh kalian pangendikanipun para pinisepuh rumiyin sok sapa wonge mulih saka lulungan nek tekan ngomah jujuk papan sing kiwa utawi pekiwan resik lan sanes-sanesipun gantos busana sanes-sanesipun nembe mlebet dalem pinanggih kalian keluarga menika dawuhipun simbah kala rumiyin lan sak menika wonten ing pandemi Covid kula panjenengan sami nglestantunaken budayanipun simbah nalika semanten. Ugi ngajingan wonten jeding kepara malah wonten sumur papanipun wonten ngajeng dalemipun kadang masyarakat menika tilaranipun budaya zaman simbah lan sak menika masyarakat dipun wajibaken papan kagem cuci tangan. Ngagem masker menawi dereng kulinten mila kathah ingkang raosaken sesek lan sanes-sanesipun ambekan boten skeca ning karana masker niku ketingalipun salah satunya kunci dalam rangka penanggulangan Covid menika. Mila monggo dumateng kadang-kadang seniman sinajanto anggenipun lenggah sampun menjaga jarak amargi alat-alat utawi kerawitan gongso menika sampun dipun tata nanging tetep ngagem masker kagem njagi sedayanipun. Lajeng menghindari kerumunan lain boten wonten acara ingkang ribet sangat monggo tetep wonten dalemipun piyambak-piyambak menika kedah kula aturaken dumateng kadang warga masyarakat mliginipun wonten ing tlatah Kapanewon Palian mriki. Kula saking menika kula nyuwun dumateng kadang-kadang seniman saya ketoprak saha kanca-kanca pengrawit Ibu Waranggono dadosa tulodo wonten ing masyarakatipun piyambak-piyambak menawi ndelalah mangke wonten adicara kedah lelungan lan sanes-sanesipun tetep ngagem masker minangka kagem jagi kesehatanipun kula panjenengan sami. Ingkang baken malih monggo dipun jagi kesehatan pribadi panjenengan boten ketang namung melampah menawi wekdal enjing menika kagem olahraga monggo menika dipun lestantunaken lajeng kegiatan-kegiatan sanesipun kagem jagi imunitas utawi kekebalan tubuh panjenengan sedaya. Wabil menika ingkang saged kula aturaken ajaan informasi lan sanes-sanesipun kula pitados kadang-kadang seniman mangke kanthi cara piyambak-piyambak monggo
nglestarenaken budaya-budaya adiluhung menika murih pandemi Covid menika tumuntun saged musna saking bumi Nuswantara mekaten. Bapak Ibu ingkang lumati mliginipun pamriksa lumantar dak Sinarga TV menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sedaya atur menika saged dipun diluaraken dumateng kadang warga masyarakat sanesipun. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Sagung para pandhemen budaya seni Ketoprak Mataram sae ingkang mapan wonten ing aula Kapanewon Palian ugi ingkang mapan wonten ing dalem piyambak-piyambak. Lan ugi dumateng sagung para pandhemen seni Ketoprak Mataram ingkang mapan wonten ing dalem piyambak-piyambak tetepa mirsani saking dalem piyambak-piyambak lumantar channel YouTube DDJ Dak Sinarga TV. Samangke konco-konco senimanan seniwati Ketoprak Mataram saking Kapanewon Palian badhe pentas kanthi sarana daring wonten ing dalu kalgan menika ing pangangkah. Mugi-mugi seni Ketoprak Mataram wonten ing Kapanewon Palian saged lestantun wiwit kalgan punika dumugi ing sak lami-laminipun. Lan ugi sepisan malih katuran ageng matur nuwun dumateng Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul ingkang sampun minangka sarana lestantunipun pentas daring Ketoprak Mataram saking Kapanewon Palian. Sagung pilenggah sagung para pamriksa budaya ingkang tuhu sutresna. Samangke wonten ing dalu kalgan menika paguyuban Ketoprak Mataram saking Kapanewon Palian badhe babar lampahan nggih wadi ing gegiri. Pramila samangke sugeng mriksani lan ugi sugeng ngawuningani kados pundi samangke babaripun lampahan wadi ing gegiri wonten ing dalu kalgan menika. Para pamriksa pandhemen budaya ingkang tuhu tresna, sumangga adicara menika kita pungkasi. Tumuntun samangke saksampunipun adicara menika kita pungkasi. Lestantunipun pentas daring Ketoprak Mataram saking Kapanewon Palian tumuntun badhe kalestantunaken. Kula ingkang dherekaken lestantunipun adicara kathah pinanggih kalepatan saka kiranganipun tansah nyuwun diagung pangaksama. Pungkasi ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sugeng mriksani sumangga. Bunda Surati. Apa sampean kabeh mau nuwisi? Kaget atinipun kakak. Saja ana swara kang nuduhake papan dununge wahyu kuwi mau. Lan saka wisik kuwi mau ngandhakake yen wahyu tumurun nang sisih lor papan iki. Kepiye? Pancen Mas Deko kakak. Kulo piyambak ugi beliau suatu. Kulo
Terus semua boten kita terus keren panjenengan panjenengan. Kepiye Ji? Jarane sasmiti kok kalian usahakan tumuli wong ngatur tanah jawi kok bener kalau utang kita. Bila sasmito ingat orang menika nedahaken papan guru pangkatan tanah jawi menika mapanipun wonten ing sireng kidul pindah. Sing iki Kasih jaga. kepiye Ji? Aduh kemudian surati. Injih Kang Mas. Apa kang iso ndak aturake? Injih. Panci kula piyambak ugi nampi sasmita kasebat Kang Mas. Nanging ugi nuwun sewu mbok bilih pralambang utawi pralampita ingkang kula tampi ugi benten kalian panjenengan kalih Kang Mas. Kepiye kuwi? Awit miturut pralambang ingkang kula tampi bilih wahyu tanah Jawi menika tumurun wonten ing siring kilen saking papan menika Kang Mas. Lho. Kosek. Injih. Pripun? Aja gawe ribeting swasana. Ngerti yo. Sliramu uga kadang-kadang iki anggone ngupadi. Wahyu kraton darah Jawa iki kanthi saestu, kanthi tenanan. Injih. Aja sliramu anggone taos atur iki ana ing salebeting sajroning impet. Nuwun sewu Kang Mas. Kula menika sanes lare wingi sore. Pralampita ingkang kula tampi menika sak kelangkung cetha Kang Mas. Bilih wahyu tanah Jawi menika tumurun wonten ing siring kilen papan menika. Pramila nuwun sewu menawi kepareng dahar atur kula, sumangga Kang Mas kekalih kula dherekaken ngupadi wahyu menika wonten ing sairing kilen papan menika Kang Mas. Nuwun sewu. Adi Bunda Serat. Nuwun sewu Kakang Marukusumo. Bilih panjenengan anggenipun badhe ngupadi punika kanthi saestu. Kula nyuwun panjenengan pitados kalian atur kula. Monggo kula nampi sasmita punika kanthi cetha. Monggo sami-sami wahyu punika kita padosi wonten ing siring kidul kilen saking papan punika Kakang. Panjenengan tasih nganggep kula pinangka rayi mboten Kang Mas? Wis, cukup. Injih. Ayo awake dhewe ngatur dhisik. Bicara kono ana patisan. Injih Kang Mas. Ono wae dhewe luwih penting sakjane. Injih, sumangga. Kula dherekaken Kang Mas. Kula dherekaken Kakang. Monggo Kang Mas. Ora apa-apa karang seneng. Cah nom-nomo ya kaya ngono. Dan waktu kang logan iki kok kepengin
pusaka kang adiluhur mono kudu diuri-uri. Yen wis ditamon agung aja sira gunggung diri, aja raket lan wong ala kang ana laku monggo monggo di sana. Kisah ketiga menika sinten? Kok Mas kula dereng nate pinanggih napa malih pitepanan? Kalau saya di sana, saderengipun pun tepanaken langsung menawi tiang kata sudi mestani nama kula eyang kulen. Kasih ya. Pun saya di sana. Panjenengan ketiga menika sinten? Badhe tindak sudi lan wonten gadhah menapa kok saged dumugi papan kula menika. Kepala kula lagu yen kula berdiri kepala. Nggih. Kula piyambak kepala Wonoboyo. Ki Wonoboyo Kasinggihan ya. Lajeng ingkang mriku kadangus Wonokusumo. ingkang inggih menika Denmas Wonokusumo. Kok nggih truk kalih piyantunipun asmanipun Ya. Dene ingkang mriku kadanganipun Budan Surati. Denmas Bulan Surati Kasinggihan ya. Modele gegayuhan wonten iku sanggo dumugi wonten ing papan punika jek awet kebedaane sesire lesehan madosi papan tunggunipun wahyu katon panjang wonten ing saben sesire punika wonten tiga anggenipun nanti sasmita menika benteng tunggal kendaraan waras ya. Wonten ing kutha sepur kadang sepuh kula Wonoboyo Indonesia Wonokusumo menika nampi sasmita ingkang dahaken wahyu punika mapanipun wonten sirih boten. Sisih lalu menika. Terus ya. Modele kula piyambak anggenipun nampi sasmita menika tedahaken bilih wahyu punika papanipun wonten kidul kilèn sang Pramila. Dene kadhatanipun punika anggenipun nampi sasmita tedahaken papanipun wonten sirih kilèn. Saengga dumugi wonten kalih kula ketiga menika benten ing pemanggih. Oh. Ngaten. Iya. Nun sewu kisah. Menawi lepat nggih surmatun. Sak ngertos kula ing nama wahyu menika namung setunggal. Namung setunggal kan ya. Inggih. Dados menawi panjenengan kruya-kruyu apa malih cengkah pemandu anggenipun kaya wahyu menika tangih lamun mokal badhe pinanggih lah
Nun sewu. Atur pamrayogi kula panci boten lepat panjenengan gadahi pemanggi-pemanggi bab papan gunung umuripun wahyu menika. Kira sampun menawi panjenengan badhe sumebar upadi wahyu menika sampun terbebas. Lah nggih ngaten to Kang Mas. Laras kalian langgen kula matur kala wae. Mila nuwun sewu wonten ing pamanggih kula. Wahyu menika panci leres mapan wonten ing sakilenipun papan menika Kang Mas. Mengko dhisik. Terus pundi? Sasmita kita omongan kita sing nuduhake wanu papan cilik itu. Kok ngurus apa? Mobil panjenengan kesadaran atur kula semua. Pun pados lan menika makan kula sing saking sambil dengan pertama. Boten Kang Mas. Nuwun sewu sinaosa panjenengan menika kalah berkat dan sepuhune. Nanging nuwun sewu boten ateges kula mbadal saking tiyang sepuh. Nanging monggo kula dherekaken madosi wahyu menika wonten ing sakiring-kiring. Sampun. Boten saged gejekan. Golek bener dhewe. Kaya wong cilik mawon panjenengan menika. Lah sampeyan ngeten kemawon. Terus pundi ya? Menawi panjenengan sampun gadahi pamanggi bab papan gunung wahyu menika. Monggo panjenengan tapi menika sumebar upadi wahyu menika. Menawi mekaten nyuwun pangapunten Kang Mas kekalih kula badhe nyuwun pamit badhe madosi wahyu menika wonten ing sakiring-kiring papan menika Kang. Nyuwun pangapunten. Nanging kula pitados bilih Den Mas Wonokusumo piantun ing Gresik ugi wening anakipun. Mila menawi panjenengan badhe kados pundi? Nggih ya. Menawi kula tasih mubeng menapa ingkang wonten ing wisik menika. Bilih wahyu menika tumurun wonten ing sisih ler papan menika ya. Tetap panjenengan kakak kalian menapa ingkang dados sedya panjenengan bilih wisik menika wonten ing ler papan menika. Laras. Injil. Menawi makaten kula pitados panjenengan boten mokal ing samangke ingkang badhe kantuk wahyu menika. Mila menawi panjenengan badhe nglajengaken lampah madosi wahyu menika wonten ing papan ler, monggo kula pangestoni nggih mugi-mugi saged kasembahan. Matur sembah nuwun ya.
Injih. Kula nyuwun pamituni. Atos-atos pun respon. Sira tak dawuhi nunggoni sepet aking kang tak tandur iki. Aja nganti ana wong kang tumindak culika. Ribeti apa kang dadi gegayuhanku. Sendika dawuh ya. Aja ta wong liya. Menawa aku kang bakal ngunduh wae sepet aking kang tak tandur iki. Tanpa kondo marang awakmu. Aja pisan-pisan diwenehake. Sendika dawuh ya. Yen mengkono wiwit dina iki siliramu tak tinggal. Wekasku aja nganti ana wong kang tumindak culika. Ribeti apa kang dadi gegayuhan. Sendika dawuh ya. Pramila wiwit dina iki aku arep munggah ning sanggar pamujan. Siliramu tak tinggal, wekasku sepisan meneh. Aja nganti ana wong kang tumindak culika. Ribeti apa kang dadi gegayuhanku. Sendika dawuh. Dereng akan tindakipun ya. Sepet gane kaya citane bodomu iki lho gelem-geleme nunggani wineh sing ora bakal tuwa lho mbok yo dipikir ngono lho iki ki sepet tur yo garing apa yo iso tuwa ngono lho lho kowe iki jane waras ora waras ora? Ngono wae kaya karo nesu-nesu barang. Wong ya kuwi iki kasunyatane. Loh. Wek gelem ngene iki apa ya eneng iki ne eneng iki apa ora lho iya lho nambandra wong iya nambandra lho neng ya pikir
Kang iki, Kang. Gendinge iki jenenge apa ta iki? Sore-sore. Oh, ngono. Le, Nggih. kowe kira jenengmu Penjol lho. Oh, iya, Kang. Nah iya. Aku bareng ngerti kowe kalung masker ki mak biar atiku. Oh, iki. Heeh. Lah kepiye? Aku kira ya nggawa. Kepiye le nganggo carane Yo. mbok. Oh iya, mengko dhisik, Kang. Ketemu nomor apa-apa wong. Oh iya. Loh, Ya dibuka sih. lah mengko dhisik. Ya coba coba buka. Lah iki ki apa? Ayo masker. Lah iki nek maskere semene irunge sepira to, Kang? Ya dicoba sih. Ya udu iki to, Kang. Iki ki jenenge masker liyane. Pedengan. Loh. Lah raine sapa semen iki jembare iki? Iki ora aku susu. Ayum kuwi kandha. Pak, maskere ning kresek. Oh iya, tak gawa. Oh, gek kleru le nyaut. Lah saut jebulane kresek iki dheke Mbak Yumu. Lah ya ngerti nek B. Iki wis ora apa-apa. Sing penting awake dhewe nindakake kejejiban. Iya, Kang. Dinggahke wae, Kang. Iki mau ora betusu. Kan tak bikin wis dhisik. Yen ana kanan kawan iki aku kelingan karo sing jenenge pesan ibu. Pesan ibu. Heeh. Oh, iya. Apa kuwi, Kang? Nganggo masker, Nganggo masker, mencuci tangan, cuci tangan, menjaga jarak. menjaga jarak. Ora kok diarani pesan ibu ki kepiye to, Kang? Lah ya kuwi mau warna telu kuwi. Oh, Nganggo masker, masker, mencuci tangan. kanthi sabun. Oh, ngono. Heeh. Terus sing Paling nomor telu ora mau suwene le nyuci tangan kuwi 20 jam. gek kon kirut kabeh tangane. Ya ora apa-apa, 20 detik suwene. Oh, ngono. Ping 3 menjaga jarak. Menjaga jarak. Jadi, wah yo aja-aja banget kangelan Lah, telu. tak pikir ya ngono, Kang. Dhisiki yen menjaga jarak iki paling ora ki letih iki antarane aku karo kowe Oh, kudu waduh. bojo-bojo Nah, iki men iki. semeter iso luwih. Ya. Ning Dadi iso siji menjaga jarak iso ana siji M iki. apa kuwi? M Heeh. mencopot kontak motor nalikane diparkir. Ora ngono. Ngendak teru. Ya yo M to. Ya. Terus saiki ngene, Kang. Kayak mau maknane gending sing dienggo mlebu rene iki mung apik banget ya apa to, Kang? Ya mengko sik dirampungke sik acarane awake dhewe iki. Oh, iya. Awake dhewe iki didhawuhi karo Ndara Wonokusumo. Ngono. Ya kon diwarake yen kabeh padha kudu njaga kesarasan badan. Oh, iya. Klebu ana gandeng cenenge nganggo masker iki mau. Nganggo masker. Berarti aku kudune nganggo iki. Sebab awake dhewe iki awake dhewe jejibane iki perang. Wah iya. Lah karo apa ngono ya ora? Ora karo musuh. Ya musuh ning musuh sing ora katon. Lah wong negarane awake dhewe saiki wis aman. Iya. Tentrem adem ayem. Kok perang kuwi to, Kang? Perang karo sing ora katon iki perang karo penyakit sing jenenge corona. Ora katon. Lah iya. Kuwi mbebayani kuwi. Bayane wah nek katon tak kira bulan iku. Oh, ngono. Berarti Pokoknya katon ngono jan rupane iki persis kowe kuwi. apa ya medeni to? Lah iya. Mulane gandeng iki sifate iki sing jenenge penyakit iki corona. Nanti para pangarsa iki ngracik gending sing jenenge gending utawa kegendingan corona. Aku duwe singkatane kuwi Kang corona. Apa? Tapi enak nek iki. Heeh. Corona. Heeh.
Kuwi kopi. Kuwi rokok. Nawi nasi. Ya lho ku uga ana penyakit sing mbebayani rokoke kuwi. Oh ngono. Oh lah iya. Lali aku penting rokok wong urip iki dope karo rokok. Oh ya. Ya wis, Ing corona iki utawa gegengan iki direpto dening para pujangga. Anisa iki Mas Widodo CS iki wis duwe. oh, piantune ingkang pundi ta? Kae sing gendangke apa? Oh, nggih, medeni. Karena ayo bebarengan ngrungokke gegendingan corona. Oh, nggih. Terus saiki arep apa iki? Ya mulai gending isik. Oh ya. Oh iki gendinge. Oh ya. Lelagon iki. Karo dijogeti to kan? tinggal nyang mburi kakangku ki. Jadine dhewe aku. Jarene kakangku mau nek ana jamane corona kuwi kon nganggo masker. Terus wah lha iki apa wae Kang mau Kang? Iya kurang pamengkumu itu ora ana gangguan teknis. Oh ya ora apa-apa Kang. Nganggo masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Kuwi jumbuh karo gendinge iki. Oh iya. Saiki yen perlu apa arep nambah gending meneh. Yo ora apa-apa. Pancen awake dhewe iki seniman lho. Wah. Kayak buat saiki gending iki kanane yang desa mburi iki. Nggih. Desa kang luwih panas. Iki mesine awake dhewe kudu nganggo caping. Nyuwuna gegendingan. Oh, caping gunung. Oh ya. Boleh. Aku kon bawa. Iya. Aku kon bawa. Dikira iso. Tak ngrungokke suaramu. Wis. Saben bengi kleru to Kang aku Kang. Kleru dijolke. Baleni ya Kang. Saben bengi nyawang
Wah, enak tenan. Dawa banget. Pancen kendangane iki sing jenenge Mas Dodo kuwi nek ngendang Latihan keplak. pisan Oh, pembayan. tenan pokoke. Malah wingi arep kendang kleru ngeplak kumandang tumiran. Yen memajang amung karo janur kuning. Kaget aku. Kembang wae weton gunung wis kaya sinden urung aku Bang. Wah nganti ngantuk ya gane. Jan apik tenan suaramu. Saking apik suaramu ben nganti kowe nyuarani batihmu kok. Oh iya. Sanalika. Pacitan Sarwi Gelang waduh kebacut kecetit ki Kang kepiye Kang? Oh, boyo mrek. Iya. Matur nuwun, Pak. Kok njur kesendrum. Terus apa meneh lali? Pak, pinten Pak? Ora. Panas udan enak tenan. Coba meneh. Dan tak pijit. Kok nek kebablasan ya lara tenan aku Kang. Udan panas udan Aling-aling capek gunung. Nadyan wadon sarta
Terus ya Kang? Terus kayak deh. Oh ya. Syukur bisa Yuk. guna desa dadi raja kene ora ilang kode padha lara lapo Iya. Paten enak tenan. Oh enak tenan iki. Wes, Saiki yen ditambahi seneng-seneng iki kaya suwe-suwe iki ora prayoga. iya Kang. Sinambi ngenteni ndoro Wonokusuma ayu padha ngaso sawetara. Oh iya iya, manut. Heeh. Sampean sing ngarep tak derekke. Kowe ngarep apa aku mburi? Yo padha wae jane. Ayo ayo. Yo. Nanging padha ngandi ke mau.
Ta? Surata? Den, kejap. Pripun, Den? Nanti kancane. Nika nembe garapan nika. Pripun? Yen wayahe nyambut gawe ki ya sing tenanan. Ya oleh lelagon. Nanging yo anggone nyambut gawe ora dilirwake. Wah, nika wau Kang Pandul kalih Kang Pendol nika kok nek kula kan mboten. Ora melu. Mboten. Oh. Wis ora apa-apa, nanging mengko ndak Ki Ageng duka. Ya wis. Ora lali to anggone nyambut gawe? Mboten. Nah, Nika ompake sampun mawis. heeh. Sisi beto mriki. Oh lah iya, ya wis kek ndang dikorene. Kejap nggih. Ya ya. Ayo. Diangkat. Wah, nyambut gawe kok. Ayo. Dang. Lempeng ayo, gotongan bae, gotongan abot iki. Ayo Kang. Ah, alon. Kene. Alon. Ya. Geserin. Hop. Alon. Wes, cukup. Ya. Sawas. Ah. Hati-hati. Alon. Alon Kang Pandul. Kene. Gatekne iku. Ya. Dilempengke ya. Ya. Lah kowe ngopo to? Wah ngombe. Ya, anggot, Den. Lah yo kek dewangi kancane. Kejap, nggih. Ngapunten. Dan dikorene. Liyane. Alon. Lah kuwi arep meh nggo ngopo? Lah, nggih, eyop-eyop to, Den. Lah wong yo ora panas kok dienggo eyop-eyop lho. Lentu niku kula. Lah iya, ya wis digawa kene ora apa-apa, engko dienggo eyop-eyop sliramu dhewe, ya. Oh iya. Ngapunten. Wis kek ompake ndang dikorene nek. Mriki nggih. Iya. Weh. Iki dicepake kene. Ngapunten iki sagae namung enten sing sementen iki kepripun? Lah ya digawe sing apik to. Kok nek Ki Ageng duka kepiye? Oh lah. Ora. Nek niku. Nah. Paling ora ya semene iki syukur eneng meneh. Ngapunten iki, Den. Saya yo. Apa? Kados mengaten niki niku ajeng tinggi kepripun? Sliramu ora ngerti ta? Iya. Kene tak kandhani. Ya tak kandhani. Ki sing tak senengi saka awakmu ya ngene iki. Yen ora ngerti gelem takon. Nggih. Ya. Mula aku kok seneng karo sliramu. Sing temen ya. Nggih. Ngene. Do tak kandhani. Rungokke. Papan kene iki mengko bakale dadi pendopo pisowanan. Sebab ana ing papan kene iki besok bakale ngadeg swijining kraton. Ngoten, Den. Kraton. Nah, kudune mengkono. Mula yen wis kene iki ana kraton, papan sak kiwa tengene bakale reja, bakale mulya. Nggih. Nah. Ya? Nggih. Yen wis reja, mulya, uripe kepenak. Ada? Neng yo ana syarate. Napa niku, Den? Pisan. Gone nyambut gawe kudu mempeng. Ten kok. Papeng, Lur. Dikake. Pindho. Sregep. Nggih. Hah? Liyane mengko tak kandhe meneh. Oke.
Dan ompake juga rene nek sing liyane dicepake kene. Ayo, sing tegep wis. Ayo Kang Praja. Ayo Kang. Ki Nata Praja. Gage mrene yo. Nggih Ki Ageng. Tunggu kene. Tunggu kene. Kae para warga kang nyambut gawe dikon leren dhisik. Oh, nggih. Nggih, Den. Terus pundi? Dewi marang ki Aden. Nggih. Kanca-kanca anggone nyambut gawe leren dhisik. Yo. Nggih, sendiko. Tok. Woi. Sini. Apa to? Wedangan sik leren-leren kene lho. Kene. Lah. Kene. Kene. Lah liyane kae? Wah, karemu antane dhewe. Ngapunten iki Ki Ageng. Iya, lajeng niki mengke ajeng kepripun malih? Ora sah dosa-dosa. Yen tembe ya bakal kelakon. Lah yo ben ndang rampung wis tak undange Mbok Binga. Wah. Mbok Binga. Mbok. Mbok. Ditawesake Mbok wedange, Mbok. Wah. Lah nek kok suwi iki nganti wae kok Mbok iki lho. Iya Mbak ya. Ya wis, Mbok wis. Saiki sedelo meneh srengenge bakalan ngucuk. Dadi aja nganti kesuwen nyepake panganan para warga kang nyambut gawe. Mula saiki diterusake le olah-olah, Mbok. Lah, kono, Mbok. Cepet, ora kesuwen lho, ora kaya mau. Oh, ngapunten Ki, kula pedhet. Jenengan, Kak. Iya, oh. Ya wis. Iki para wargaku kabeh kang do nyambut gawe sadurunge anggonmu teruske penggawean. Aku nitip peling marang kowe kabeh. Yen besok aku sowan ing ngarsaning Gusti. Dadi wong kang seneng lung tinulung. Oh nggih. Seneng weh-weh. Aja duweni iri, drengki lan srai. Karo sak kepadane urip. Luwih-luwih karo kadang. Oh nggih. Aja nganti do congkrah mergo beda panem. Nggih. Kok iki wekasku kuwi eling-elingen. Ya wis iki kepiye iki laporan iki? Kula nggih teko sae. Lah ya padha karo sing tak karep ya to? Sami. Dinten menika ki mau tek. Ya wis rapopo ki. Terus kayak iki. Menika kompak sampun ngamekto. Ada ugi sampun. Angin lebih wonten 3. Kira tunggal. Oh lah kita lu. Nggih. Nika tunggal di kompakan. Oh iya. Ya wis para wargaku kabeh. Besok kancanono menyang alas Kediri. Kanggo milih wit kang apik. Oh nggih. Rak yo isih betah ngancane aku to. Oh tasih. Yen mengko Kinata Praja sak wiyah-wiyah atur mas. Oh mboten niku pun wae. Wis
kono ayo sudah diterusake penggawean. Ndak men cepet rampung. Ayo. Ayo. Ayo ayo. Ayo Kang. Ayo. Ayo iki. Lah, potong-potongan bae. Ditengahke iki. Potongan bae. Ayo. Ayo. Ayo Kang. Yanira Kang. kang para prajurit Iki ya Ki. lamun bisa samya hanulada Iki Ki. Iki dikenceng iki. Ikang. Wes, salahke bae. Kang. Nah, caritane handeli rosang Prabu sosro bau Maes pati Oh, yang kule iki. Enten Den. aran patih suwanda yang kule. Beresik. buani Yang kule. kang kinelung triprakara gunakaya paran kang den antepi nuhoni trahu tomo Oh, panjenengan yang kule. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten ing papan menika? Injih Den Mas Wonokusumo. Nggih, Nyang. Punten dalam sewu. Panci wonten setunggal bab ingkang wigati. Nggih, terus pundi, Yang? Terus pundi? Setunggal bab ingkang wigati ingkang kedah Den Mas Wonokusumo uninga. Nggih. Pun sewu Den Mas. Pilih atur kula ing sak mangke kapenggalih mambeng utawi nyandung menapa ingkang dados gegayuhan panjenengan. Den Mas kawuningono gayut kalian gegayuhan panjenengan Nggih, terus pundi, Yang? badhe ngupaya wahyu kala dahulu kula pikantuk sasmita wonten ing salebetipun impen bilih panjenengan nandur sepet aking wonten ing telenging alas gegiri rikala semanten Den Mas sepet menika saestu sampun awoh namung awoh setunggal Den Mas cekap kula nyuwun pamit. Yang kule. Yang kule. Yang kule. Oh
Angel timen gugah-gugahan mulu. Kowe iki kesel ta lho? Kemban dawuh ora bayaran. Ya wis, karo tak piseti. Enak ta? Ben kuwi seger meneh, kuat meneh. Leno gani cepet garing. Oh iya. Pernah saya mau beli kain. Loh? Saya kok tunggu ki wis ra ana. Blisik. Bola bali mung kowe mereka ngribeti. Apa kelakon dina iki aku gulugel gulumu blisik? Waspadana kowe ana, dewe iku gone apa? Kok iso blisik? Mongko sore mau isih ana. Aja-aja kowe kang nyolong. Ojo dak tanpa bukti. Iya, aku kelingan blisik. Iya yang kuwi aku kelingan blisik. Sopo kang wani blisik? Sopo kang wani? Sopo kang wani? Iya aku pengen ngerti. Tenang. Ya aku ngono ku semua. Barat.
Panjenengan punika sampun boten pantes pun waswani satriya. Panjenengan tumindak sulika suwa manah kula. Kepiye Bintulaji? Nalika dinten semanten panjenengan dawuh dhateng kula. Sok sinten ingkang badhe metik woh saking sepetaking panjenengan tandur wonten ing telenging alas gegiri kedah izin dhateng kula. Nanging kenging menapa panjenengan piyambak ingkang nganggar dawuh punika Ki Ageng? Iya Bintulaji. Aku ndodo kaluputan. Aku go njaluk sing gedhe pangapura. Nanging kabeh kuwi mau tak lakoni mergo Bintulaji. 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 Kula ingkang sowan Ki Ageng. Ki Ageng Wanabaya. Ki Ageng Wanabaya. Kalau suwun panjenengan jengkar saking panjenengan Semedi. Kula badhe matur Ki Ageng. Ki Ageng Wanabaya. Menawi panjenengan boten kersa jengkar kepareng kala matur. Sejatosipun wahyu kraton Tanah Jawi punika sampun tumurun. Ananging sak menika mapan wonten ing dalemipun Ki Ageng Manakusuma.
Amin.